Makrifat niku hakikat. Hakikat iku ya hakikat. Nah, misale urip iku ya ambekan. Urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kowe tak takoki misale, tarife mati kuwi. Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek ya mbok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus alamate mati ku nak cara medis iku misale napa jantungnya berhenti utawi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku ruwono tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Nggih niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok, nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoke latihan goblok sik, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sik. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya ora benar terus ya tahu bener. Sampeyan tak bedheki ya, wong mati iku berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawuhe ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib, tapi napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kapundhut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kapundhut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuanem apik, aku muji pangeran. Nak kelakuanem elek, wong aku wis parek pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terusno ae mergo selain wis bakat ya ana sing njalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow, panjang napa? Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro apa nak cara mriki sing diwacana kulo ping akeh apa? Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki lho. Bida, nah cara bahasa kitab iku atakoh. Tapi mriki bida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqah kubro. Ataqah itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kul. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nganti blengoron digegemi. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu yes. Kula bolak-balik diundang ra tau teko, perkarane wis ketoke ra meyakinkan kerawu di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, saya ulang lagi, di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, sing ra ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama yo lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi. Enggak perlu. Karena kok Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno disepuh sepuro. Berhubung beda madzhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus sing mujma'ale ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggih ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim ya, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya ora ya wae bar munggah ke langit ya tenange Nabi Ibrahim. Kandhani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir, dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa mat sholat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi tak bantah, beda umat mbek umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh. Karena punya akhlak ya. Cara nabine kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan, umatku ora kuat apa meneh umatem. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali ini Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kula nggih nate salat sedina 300 rakaat, pisan lah tahu. Paling gak nek ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi yo mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan jek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23 tahajudnya tahajud standar piro to? 12 kok 2 amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13, Kang. 13 iku tahajude 12 witire 1 utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12, Kang. 12 witire 1 berarti 13. Berarti 23 guys gawe 20 sik. 20 ambek 13 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko nek sing wis rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora Mboten kok terus gak terima nggih meneng ae, napa? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh. Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti lima rokaat, lima nopo, lima waktu, nggih. Berarti kantun pinten? 17 rokaat. Nah, yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa ku nangis, Nabi Muhammad semedun bisa nangis. Aku ya Pangeran, ما يبكيك يا موسى, sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada عبد, ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh, roh itu ada sentimen. Orang kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh, sering gerutu deh. Tapi lucunya Pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu gak bisa ditiru. Masyhur itu. Kan ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, حدة itu gerutu. Bahasa Arabnya حدة, حدة omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, "Ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus?" Jawab Jibril, "هو يعلم حدته." Pangeran wis apal mbek gayane dekne. Dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh. Brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel ya oleh asal nopo proporsional. Iku siji syaratnya keyakin nek kowe kekasih Pangeran. Problemnya kan ora kekasih Pangeran. Musa ku gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. "Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin," ngene iku tiang-tiang putih. Kula nerangno iku ora iso, pokoke bangsa Palestina, tapi aja arane Palestina wong Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin aja. Gak usah diterjemah, sensitif. "Kamu tak kei Taurat." Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan, Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina itu gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir. Wis pol gede ini. Niku sinten Nabi Musa ngajak واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. 70 orang pilihan ya, cara kene ya santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoknya singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umak umik piye pokoknya terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel, لن نؤمن لك حتى نرى الله napa جهرة. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu Pangeran? Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan Pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman jaluk koyok nabi, ora levelnya jaluk roh Pangeran. Ya, terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. "Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno." Akhirnya Pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain Pangeran Nabi Musa. Tapi Pangeran seneng, wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih Pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno mbek Pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing sof awal. Sing sof awal gak trimo salat ning jaba kok wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, "Kena nopo jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jaba?" Jare, "Aku iku isin sowan Pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baru kayak sopan ra wani kok ngarep iku ngrasa." Dadi sing seneng sof awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut, iki ilmu, aja nut. Ngono terus ke muni sof awal gak sunat. Dari Gus Baha, oh, sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh ku ana ilmune. Ngene kalau nak sholat gue guring ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame dredeg faktore iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. إني أستحيي من الله, iku isin mbek Pangeran. Nah aku sing atadan nasubidzunub aku iku urung bersih kok salat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik, aja kok mau ngaji afdol paling sof paling apik sof awal, terus maksa sof awal mau sof guri iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali iku ya macem-macem. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran ya masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Jadi sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan samber bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora dhe wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Atuhliku ana tong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha'u napa minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokahe Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disuda 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 4 5. Disuda 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudon neh. Wah iku cara kesampean jos tenan. Dadi wis karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa iso matematika tak takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku jek. Lho jek 5 lah. Kok katut Mustafa. 50 disuda 5 5 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudoni pangeran ya mau. Lah terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku jek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijek ora kuat umatem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad oh iku wis isin karek 5. Ada 5 sudah meneh kan enteh. Lah iku sing kula lah usul iku kudu. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kok bumi diunggahno ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu nggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar, karena nggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit, karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya sateruse walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa afwan. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus neng kamare dikai rokok, mergo zaman ning donya seneng rokok. Rae rokoke wis kaleng cung, wis dirumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikei gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah Kang, iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek seneng dhuwit yo dikei dhuwit nek. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, no. Tapi aja salah paham. No. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul kholku wal amru. Ada kholku kayak langit bumi yang fisik itu kholku. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul kholku wal amr. Ada kholku, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr. Itu disebut kulir rohu min amri robbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr fisik. Lah carane memahami piye Gus? Yo gampang, riwayahe yo paham. Nek rong wae paham aja peksa paham. Carane piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini bahak nganggep duitku penting. Pemene sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, wae macam-macam. Nganggep duitku penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfud saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andekan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya ora penting. Asal jek sekolah ya ora masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan ndak masalah. Sesuatu yang nggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah, ora ana syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah iku gak penting. Tapi aja terusno lho iki, apa cerita. Nek wis mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sebenarnya nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho ngandani wis dhisik, ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin, kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit, sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Mulane ki ora usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampe nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampe nek mati fakashafna anka ghita'aka, tutup-tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lah iku perkara iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik golek dhuwit akeh, maca tasbih sithik nak juwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3, ketokno kabeh mbek pangeran. Kewangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu, ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San niki dhuwit kekno masjid aja. Anggep ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid tak biayai. Nggiling-gilingan. Mulane kula nu seneng umroh, ora kok ora ono duit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ono reuni bareng, iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampeyan ditakokno kabeh mbek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe Gawe mafhum sing enggak terkendali. Nak kon nangkep kabar eskrim kan gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok iku fakasafna angka khita'aka fa basarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Wis. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dekne muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun roka'tuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata ruqai'at, ruqai'at, rokaat, rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih seneng pengaruh. Enak dadi kiai gede, pengajian wakeh, sing nyangoni wakeh, sing nyucup wakeh, nanti urusan sing maya. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang rohku sok ben zaman isin mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunnal jahim. Ah kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki nek tak anggap penting lah timbang sok men dielingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, wis tak latih. Soal kula mulang jen wajib, wong alim wajib mulang. Lah cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kepengen dunia terbalik tapi. Dadi wong sok ben iku pinter. Nah mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki ku goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter, pinter banget sok ben. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengene tok sing ngecat lombok. Pangeran ku sapa sing ngecat lombok? Wong nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono iku ya ape disafaati bae sing gento-gento ngono iku ya. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nek mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Dadi aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nek ndelok. Tapi swarga iku fadhole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf tuh annasu niyamun, manusa iku turu la wa idza matu. Nah, is mati lagi in tabahu lagi tadi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah iku apian. Ki mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno, butuh koneksi pejabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia ya musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuatnya, tapi pangeran yang ngembarno. Tapi kesomben nak ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu ndak akan muji orang kafir. Oleh muji piye ngarwane neraka sap pitu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting ku maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku nggo iling-ilingan Kang, mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Lan disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki ora payu, Kang. Kiai kados kula niku ora pati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tuh penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wis roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet ya mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Lho ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul mbek Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kuffar. Kowe aja bangga mbek ilmu sing wong fasik kowe roh kaya kowe. Kaya kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, dhuwit penting. Lah wong fasik ora ya roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono kowe wis akeh, kowe ora usah melok ngomong. Ya mok lakoni ngono ae kowe. Tapi mbok ora roh. Mergo nak roh kembar. Mulane tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi wong anti kowe jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Ya ku mau misale kowe muni ngomong duit penting. Saiki tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain gedhik pisan. Terus ngomong, duitku penting. Keliru sing darah duit ora penting. Sing bantah omong ya sapa? Wong ora kabeh nak duitku penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah nggo hiburan. Tapi itu ya coba terusno penting meneh zuhud. Umatem ra salam templek malah lara kowe. Wis pokoke meneng ae, sementing wis pokoke meneng ae, wis pokoke meneng ae. Tapi kula namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jeng ben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jeng ben nak wis mati. Fakasafna angka ghita'aka fa basarukal yauma hadi. Mulane kathah ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, ndekne metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane diarani tarian Rumi iku ditarekno pas gurune ape mati. Ya sampeyan jajal ra apa-apa. Nak ra dianggap wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik, wa khairu ayyami yauman alqaka fih, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqaka fih, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati ya ana elmune, sing wani mati ya ana elmune. Utawa koyo kowe ora usah ilmu-ilmunan. Mbah jare, pokoke mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Makanya bener wong-wong ulama iku ana bajingan begodal mati. Sae nggih mayit niki. Wonge meneng kabeh. Sae nggih meneng kabeh. Ayo muni sae. Nggih Mbah, sae Mbah. Bareng do gremeng saya apane jare kiai ini ya sae. Barokah mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nak dekne jek urip gak sae mergo iso maling, iso ngerampok. Berarti mati dadi sae ta dadi elek? Sae. Lha iku mulane wong alim-alim nek ana mati fasik lah sae nggih. Nggih, nah iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sampean ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kulo ge tawaduk. Bae aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Lho sampean mbek aku lo sowan kulo. Lho kulo wong alim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa? Ojo kok terus. Pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon ku haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sodakoh kepada Allah, maka pasti masuk surga, karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa, termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi nggih. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap satu tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gamane, makanya ini bulan-bulan suci kayak Idul Qodah. Ya mulai Idul Qodah gitu, Idul Qodah, Idul Hijjah, Muharram terus satu Recep. Mulane kula mulai wingi Idul Qodah aku panik ngamal napa mawon kula lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus pokoknya macam-macam lah. Karena ada ayami dahrikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arba'atun apa hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra popo. Ra popo terus ora popo. Mau dekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau dia kalau punya apa kuda, kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicotos, cangkemmu pangeran duwe jaran. Ambek apa disalahno Musa, kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai fahame wong iku. Engko wong iku nak wiridan ngene, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan. Mbak Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sesat. Dadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya sesat. Ini pangeran kadang mboten ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya ben pangeran ya falu napa mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum napa yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah, tetap ya falu napa mayas. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kowe tok ilmal yakin, pas kowe wayahe roh mlebu. Naudzubillah napa min dzalik. Makanya kepingine Kanjeng Nabi kowe nak kepengin ngalim saiki, kowe nak kepengin roh kudrat Allah ya saiki. Nah, carane piye? Sering maca wa min ayatihi wa min ayatihi. Ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki. Ya mulane ngaji wa min Ayati, ayate Allah kowe golek dhuwit ya ayate Allah. Kowe ngok turu ya ayate Allah. Lho turu ya angel tenan, Kang, masih orang terbaik di dunia, kepen turu ra iso, Kang, nak ra wayahe turu. Gak iso misalnya saya bisa apa saja, wes ah. Pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sama nak hebat tenan, saiki turu. Iso ta ora? Ora iso. Turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alamah, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe a'malal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong kepen ngadeg-ngadeg, kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dekne. Suatu saat ana ulama rada kiai, dia anak ayu. Mbok piye ceritane ditawak-tawakno mbok piye. Walhasil dirabi mbek Zamakhsyari. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai wong. Bare Zamakhsyari wis ngumpuli, wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takoki. Enak, Pak? Ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh? Ya iya. Ya baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora ene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapok den. Dadi dene ahli sunnah gara-gara ora iso munggah meneh. Terus dene tobat. Dadi ya ana wong tobat mergo urusan seks ya ana. Semenjak iku Zamakhsyari mulai rada ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk Kasyaf. Kasyaf ya rada Mu'tazilah, ya rada ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged ora iso. Jare kabeh sing nentokno manusa. Lah kok ana ora iso barang. Terus dene masyaallah terus tobat. Mulane bolak-balik wong tobat ya mergo wong ayu, Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah wong Zamakhsyari dikandani ki sapa ora ngandel. Kandhani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik. Kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Mus. Arapate ayu udah ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting, nek ngajak apik lho ya, nek ngajak elek iku sing perkara. Paham ya? Terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain nggo iman kowe dingertekno kudrohe Allah. Timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarawunnal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget. Allah mengertikan kita, ya, mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadlih yo ayatku. Ane ngendikan Imam Ghazali, faqullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunnal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya? Mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Pun ngertos Gusti kula. Ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat ya muni ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke falamma tabayyana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke angger donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate donya niku sebuti niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macem-macem. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih, sugih kere, macem-macem. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran niku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kuwasa. Kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing ra anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik donya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buahe wong trimo insinyur. Kadang insinyur anak buahe wong tamat SD, sembuh kono donya bolak balik. Iku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in. Qadir. Dadi yatanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macem-macem. Mau Allah kepengen kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo rohe terlambat. Mane alhaqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kalla la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Lan kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Pomene sing iso gebut barang. Kula mulane kula seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lah nek kula salat piyambak kan dadak mikir bareng napa? Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai bakdo isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Ngene ku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku dibolan baleni mulai bakdo isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Saking wusule Kanjeng. Mas kowe ora ngarah nglakoni wis giyebet wis. Kewebet penting khatam wis. Padha wae hasile itu. Gambrak kae napa. Paham ya, dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayatihi niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal pangeran zaman ning donya, aja sampe kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latarawunal jahim, pas kenal pas wayah mlebu napa neraka. Mohon kula terusno nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa as-sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kelan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane mbok ora, pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin taronaha, ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ana, tapi nganggo sistem mbok antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ku ora kena didel. Suma idza da'a mongko nurune alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambaran to niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye iki ono namane apa? Trompet. Nah, trompet kok trompet kemerdekaan ae orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru, Kang. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya niku, kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara? Soikhah itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau itu, beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup ya kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos, misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan, kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara, makanya pakai nopo, pakai trompet. Terus ngoten niku ya ana ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekno BPKB lho, dadi urip. Mulane kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline ya ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono dadi. Ya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulange terus piye wong kiyaine wedi napa? Tanggal. Nah, tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Padha wae. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif. Paling efektif saged merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu, pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu memang. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing ini. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai napa sangkakala bi ayam fuha gambar menton niup sapa Israfil fisuri ing dalem apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur, lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum te sira kabeh utahrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko te metu sira kabeh minha saking kubur bidakwatin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi iku setengah saking ayate Allah taala. Wong sak donya jumlahe miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Engko nak roh saiki wis pokoke kula wae ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soban ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan go kenangan ijek ning donya napa? Ijek ning napa? Donya. Dadi sampean nak disiksa, pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat sakniki nak rom wis ben sertifikat pangeran nggih rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam pokoke roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing ndek langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan lan penciptaane wonten kiye sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nek sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kiroah kita itu ada yang Maliki Yaumiddin berarti raja, ada yang Maliki Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik, ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki. Mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudaane. Liyane Allah kagungane Allah, cek Allah sebagai malik, cek Allah sebagai khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah qanituna iku nurut kabeh, mutiuna tegese nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nak cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati ya mati. Mulane Allah ngendikan kullul lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati ta ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut ta ora mbek pangeran? Nurut. Lah iku maksudnya kullul lahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ora kepen mati ya mati, ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa kullul lahu qanitun. Mulane Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut tak peksa. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan napa sadar. Wa wa ta'ala wa alladzi dzat yabda'u kang ngawiti sapa ladzi al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa. Sumaya itu mongko nibalane sapa wa ta'ala hu ing al khalqa. Ba'da halakihim sause enteke annas to sause matine annas. To wa huwa ta'i'adah. Wa huwa ta'i'adatul khalqi ku ahwanu luwih ringan alih ing atase Allah. Minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine. Wong zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika iku binadzori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitabi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking saktemene balekno perkara iku ashalu luwih gampang min ibtidahi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa munggu ya wa ta'ala iku sawaun iku padha fis suhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing urung ana iku ya nganggo lafat kun ya bar. Nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah, menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak balekno luwih gampang. Maknane napa? Bin nazar ila ma indal mukhatabin min anna i'adata syai azhalu minib didai. Walahulan iku kagungane Allah sarasan al-masalu utawi sifat al-a'la ingkang luhur. Fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Mungkin wis pokoke roh mulai saiki nggih fa'lam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai saniki. Wa wa ta Allah al aziz zat sing menangan fi mulkihi ing dalem kerajaan Allah, al hakim zat sing bijak fi khalqihi ing dalem penciptaan Allah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.